Ya Allah bola, ya Allah kayak ngapok kayak ya Allah. Piye to kuwi? Dek opae piro Mas kuwi? Ya Allah. Ya Allah Mas, Iya iya manggul ya to. Mas. Opae 20.000 Mas. Mas lho delokan iso gupak hati-hati ya, Mas. Cemplung kedokan oh. Lah opae Ya ya Mas, biasane 5.000 lho. Engko 10.000 sak manggule lho. Apa ngono? HP ku Piye manggule adoh dolane koyo ngene. Ndi dalane kene iki ya? Lah, Apa ya iso engko Mas? Pandut kalau bola. Kayak piye iki? Jajal aku tak melu Mas, sepile dalane Mas. Gabah kondi Mas. Yo. Ya wis cek ngarepno. Rekame wangi. Lah piye? Lah kok Lah iki 20.000 momen lho. Delok dalane Momen yang kaya tidak apa bisa bola yo. dilewatkan lho. Kita sepilkan bola. Piye? Wong biasane ojek gabah 5.000. Gabah dicemplungke kedokan Manggule bola. 5.000. Dadi 10.000 kok iki malah 20.000. Sing tandur ning sono kae piye iki urung pasir lho oleh tandur. Malah mbok koyone ngono iki piye ta? Aku Matane kok rekam lho, Wi. lah dalane siu iki iso Engko Mas, dalan kayak ngene kok. Bismillahirrahmanirrahim. Nyatane mau ya iso. Bismillahirrahmanirrahim. Aja mbak kayak ngono kuwi. Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Apa wingo? Tak umbahne sik. Iki piye iki? Dalan koyo ngene dilewati iki. Kene piye iki? Pak kabeh bola. Kuping benging lho. Piye iki? Deloken. Tukang ojek nek liwate piye iki? Galengan koyo ngene iki ya resikone nek gak cemplung kalen ya cemplung kedokan. Kuat ora ngene iki bola deloken iki lho. Bismillahirrahmanirrahim. Lewat apa lagi? Allah. Kayak piye kabeh wingo? Grupak kabeh wingo. Iya. Wis. Allah babar. Gabahe grupak ndut. Dalan kok Wis ora ngene payu dilewati iki to. bakule mumeng iki niku. Wong Delok iki motore yo panane kari tiba dhewe ya tangi dhewe bola. Ya iki deloken kok. Ya wis aku tak meneng Mas. Allah cemplung pisan. Kene kita Mas. Bro, genge tau ndak. Ra iso dijagragne Mas, ra iso. Berhubung karek loro ya tak go loro. Iya iya. Wis gabahe Dalan kok ngene dilewati. Engko nek diselepneno ya ora iso kuwi lho berase piye kuwi. Kene piye ta iso. Wis engko ra sida entuk opah Mas engko jokno gabahe. Kayak piye kuwi? Wingko sing duwe sawah wis branggang nyeneni tandure Iya. mbok rusak. Sing duwe gabah ya nyeneni pisan. mbok gupane ndut piye wi? Alah alah. Tenger-tenger bola. Piye iki bola? Lewat jalan yang sangat ekstrem bola. Piye kuwi? Perjuangane jan yo. Patut diacungi jempol bola. Wis. Iki yo. Wangi yo kenapa wae. Tangi dhewe wong tiba dhewe kok. Lho Mas, Makane 20.000 to, lho Mas. makane Ya mending nek sesuk 20.000 ta Mas. Fokus ning dalan. Golek ya apa nek? Ya wis nek ndang leren sik. Lah digeres Lah, ngono iya, sak bola. selawe Cekere bola. ning jero Jane piye muning minggu bola. nek ra temu. Ning delon iki tukang ojek iki. Yo digoleki. Apa kuwi? Apa bukane mengkis-mengkis. Ini nak tunggakne banyu. Wah, matane. Oh. Nek ulone barang iki keterak kuwi to ketindean terus semaput nge. Lah piye? Terus sih. Diresik-resik. Kok nek ngerti sing duwe sawah ngono. Ya panggah ngerti deloken ya ora iso resik. Piye kuwi? Wis. Kayak piye iki bola? Iki piye iki? Ngene iki lho bola perjuangane tukang. Perjuangane tukang ojek gabah ngene iki bola. Rasa bunyu. Nek ora cemplung kedokan ya cemplung kalen. Tapi nek ora iki. Aduh. Aduh piye wi? Macet. Cemplungan ndut. Piye iki bola? Motore macet. Wonge gupandut. Gabahe ya gupandut piye iki? Aduh.